Sranane wong yen luhung betat apa kurang guling kurang asin asik ya ngelingo salat jatmika yen wacana kudu manis lambene cah manis kudu manis mereka seming sesapa sarane manungsa sami mencara tejaning pindha tumuruning wahyu ana ing desa Kunir pidalem wonten ing dalemipun Bapak Kaslan Yen Jinandra bareng Guntur mangsa rendeng candrane goncang kancing ayo Ye, ana sing jaka nganggo kaos putih ye. Jaka kasep sih. Ora. Gonjang kancing. Cup priyayi 8. Isa Isa Satria jadi pati ayo atur dhuwur satu kekirisi sing berada iku panala cakra aman ngendikan kuntur ing mangsa randhek ketika tungkule kadang pandowo anake Siman nondi ora melok iki anake Simandi ora rene Satrio Jodipati gagator dhuwur sarta kegiris kodeko simbar jojo iket pangola cakra lamun ngendika gara-gara guntur ing mangsa randhek dadi katunggule kadang padaya
sing ngancam Sapa se kowe ingat se oh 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 tak jejak induk ya tak kancani apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki ya tak kancani sejatine ana sing tresno kowe aja godha saking tresnane yen nyata tresna jalukmu apa ayo padha barengan kandha wong tuwa so serbo buka siki jos mancing pinggir kali kene kebenaran cedha wong ayu bayi tak inguke tak jawabe eman ora ana sing ngancam cedhak hidup yo tak kancane apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki yo tak kancani sejatine ana sing tresna kowe kene wae saking tresnane jalukmu apa ayo padha barengan kandha wong tuwa gedenge sigro-sigro munggah ring prau layar oke sigro-sigro prau layar dados telak ayo budhaling wadya balaca ayo padha sigra go gegaman Prabu tinggal perang yo ji aro lo lalo sigra nayaga jurung ayahi karyo ayo le
Sikra nayaka ngayayi karya pakaryaning praja gumragot sakot tajo tali wondong manunggal setya dampyak-dampyak keton asli soranya jumuru saya rebut karsa estu padha dawuhnya sangata sajuru juru ngayahi karya lelelo ayo yo numpak perahu buka siki jos lo lah lo lah ayo cang sing gembira banyune segara so